Saya sore saya rame. Nggih, banyu milih tamune. Kan bos-bos pada rawuh. Bos napa mawon iki? Niku wonten bos Grono. Bos Grono. Niki bos ojek dadi luhur. Oh, bos ojek, Oh, nggih. alhamdulillah. Nah, Sugeng rawuh. nggih. Monggo putarik. Kelang-kelang dadi saksi. Muga sliramu rapat kanyirani. Wiwit nganti Masih bersama